Woing kasrakahan Pangklimbang 5 menit dina Jemuah Paing tanggal 6 Maret tahun 2026 kapethik saka Injil Matius bab 21 ayat 33 tekan ayat 43 katerusake ayat 45 tekan ayat 46. Kaya dene tanduran mbuh becik mbuh ala uriping manungsa mono ngawohake asil. Bab woing katresnan umpamane Santo Paulus medharake papane ana kabungan, pangapura, andhap asor, kaperdulen lan sakpiturute. Dene tanpa katresnan amung piyala wae kang kaasilake, kaya kang padha kita lelimbang ngenani wong sugih lan kesrakat ing waosan dek wingi. Si sugih kelangan swarga, marga rikala urip ing donya biyen ora ngawohake katresnan kanggo pepadha. Manut panglimbangku, waosan dina iki ngemot maneka prakara ala kang timbul minangka woh saka sipat ala serakah. Sipat serakah iki mapan ana paraga-paraga penggarap kebon anggur. Marga serakah, wong-wong mau mentala nyidrani kapercayane kang darbe kebon anggur. Marga serakah, wong-wong mau padha ngehaki ora amung asil kebon anggur wae, ananging malah ketuk kebone pisan. Wong-wong mau kepiye nguwasani kebon kang dudu darbeke. Karancang sakeh tumindak ala kanggo si juragan anggur sarta sapa wae kang madeg ing pihake si juragan. Mula dumadi rikala si juragan kebon anggur ngirim para utusan saperlu njupuk bagian, padha kakani ngaya enggo malah ana kang kaperjaya. Luwih miris meneh kasrakahan ndadekake wong-wong mau kelangan rasa urmat marang bendoro. Uga anake si bendoro kang saksuwene iki aweh panguripan. Anake si bendoro kang kudune kapepundi marga bakal ketiban warisan sarta nyempulurake tumindak becik malah karangket kaperjaya njur kauncalake menyang sak njaban kebon. Jan banget ing duraka wong-wong iku. Saka waosan kersa kawedhar piwulang menawa kebon anggur mono kratoning swarga kang kapasrahake Allah marang pasaman suci sumrambai sarta saben warga pasaman suci mligine. Dene para penggarap kebon anggur ya pasaman suci sarta para warga. Para warga pasaman suci sacara pribadi mligine sarta sacara geguyuban sumrambai tinimbalan ngemunah berkahing Allah arupa apa wae kang tinitah minangka pawitan kanggo ngawahake asil kabecikan. Asil kabecikan mau sabanjure ora kapigunakake kanggo nyukupi lan nguja kekarepan diri pribadi wae, ananging kakunderake minangka pisungsung kagem kamulyan lan kaluhuraning Allah. Warga pasaman suci bisa ngluhurake Allah kanthi tumindak-tumindak becik selaras karo karsa dalem Gusti marang sadengah titahing Allah jroning urip bebrayatan ing jagat agung iki. Para tresna pelem kinasih sacara pribadi awake dhewe kanugrahan daya-daya kang asring kagambarake minangka talenta. Sacara geguyuban pasaman suci kanugrahan ayan kanggo dadi padhang lan uyahing jagat. Prayoga talenta lan ayan iki katindakake kanthi becik saengga asile uga piguna kanggo ngluhur lan mulyakake Allah Pangeran. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Alamo kuwaos kawula munjuk sembah nuwun awit kapitadosan kangge nuwun krembakakaken kraton dalem wonten donya mriki. Mugi katebina kawula saking niat lan sifat ngehaki menapa kemawon jer sedaya wae namung titipan saking paduka. Paduka kawula puji lan luhuraken sareng Yang Rama lan Yang Roh Suci sakmenika sarta ing saklami-laminipun. Amin.
Kunjung asma dalem Yang Rama sa Yang Putra, tuwin Yang Roh Suci. Amin.